Sugeng sonten sedayana ya tuh yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tanggul lereng ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih sayang ayo senenge gubuk asmara biyen nate kanggo andum tresno tanpa bantal tanpa rasa bot abote ketaman asmara gubuk kae nyimpen pati wiwit biyen ora bakal lali gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti jagat rina cedetan sajroning ati datan luntur saya ngerakake kowe dadi garwa masone mas Mike mati lho mas sing nabuh ndak ape bongko tapi lek cacah kok iso lho sing salah sapa kok nyanyi penak-penak kok iso kenapa lha iki mang lho tak kira tukang penak ngono kok akeh tabah neh wecek dhewe kok malah tak kira tukang sone dipateni tiwas aku nganu pateni ancene yo katrok iku sentimen oh tukang kendang nah ki mono jaga-jaga jaga-jaga piye galdo iki munggahe dhuwur lah terus diluni-lu nek ngerem ketimbang kejlungop aduh oh musik kok iso mbok anggap numpak apa lah nek gak apa-apa kendangane ngepasi dalan lewat Sucen mau lho iya dik ana lewat alas kono kuwi yo dijalane mas dalane piye dik kaya pipine prawan lah apa alus berarti sing ngomong sapa pipine prawan sing kukulen kok gerung jal kabeh yo ora apa-apa ancen keadaane kaya ngono awak dhewe ngaturne dik matur nuwun kanggo sing kagungan kersa nggih kowe mesti kudune reti iya sing kagungan kersa walah alah aku balaku kok
Wih, tenang. Kandhane kok iso. Mosok balamu. Balaku, Dik. Berarti awakmu ya kenal. Halah kok metakoki barang iki lapo jenenge bola CS. Asmane sing gadah damel menika sinten? Halah kok iso takon barang CS kentel lek karo aku iku. Wah, iya. Lho. Bola plek Adik. Lah ngono ta. Lho, piye lah. Kenal. Iya, ngono kok dadak takon. Asmane sinten? Kandhane kok iso malah takok eneh cah iki. Lho ki ngerti ta? Iki lho sing gawe iki bola karo aku CS kentel. Lah bola ngopi, bola jagong. Lah iya ki kenal ta ora? Takok barang lah apa lah, Dik? Kowe ngerti jenenge ta ora? Blas. Ora tak pakano barongan sing kapok kowe kok iso. Sing gadah damel kok jenenge ora ngerti kok ngisini aku. Lah kok ngisi agung buyuk tak kondang, Dik. Iya. Kok kula Rembang kawentar sak Nuswantara. Aduh, masak muncrat kabeh. Ora masalah. Heeh. Pimene barapun midaya kondang karo kok Jaya salam yo. Iya, Dik. Sing gadah damel kok ora ngerti. Ya sepurane. Takok aku. Lah sapa Dik jeneng? Bapak lanang karo ibu wedok. Alah ancen yo cangkemmu padha ae. Dene. Lah suwe nek bapak iki lanang nek ibu ki wedok. Lah sebetulnya gak ngerti kok iso. Carane gampang. Piye? Orang itu jangan malu bertanya nanti sesat di jalan. Takokno, Dik. Niki namine sinten, Mamah? Mamah. Apa? Mamah sing ngarep lho Mamah Metik. Kok Mamah Metik piye lah? Tanpa gigi. Tanpa gigi. Jelasno wong am lho. Lah iya Mamah Metik. Sing ngajeng kok dah terungu ki ta? Mamah Metik. Lah kok Metik? Tanpa gigi. Iku mono wis tuwa, wis lumrah kok iso. Namine Pak sinten, Bu? Pak Irawan. Ai. Hah? Pak Irawan. Kowe gak ngerti dalam rangka apa, Rek? Dalam rangka panen jambu air. Lambemu sunatan nyunake putrane Pak Rawan. Jan tanggapane ramuk toprak tok. Kono nanggap Ngarak barongan. Ya ta. Dramben. Nekakno jaran ana telu. Sik Mas ndelok barongan dhisik. Iya, Dik. Aja madhep rono kabeh. Madhep rono kabeh lho. Awake dhewe ngomong iku ya engko do. Lah iya. Ora ngarah krungu wong barongane wis teka. Blah. Gamblah. Pak Ami iki nek ndeleh ayo. Blah metu mesisan blah ndelok barongan. Dipakakno barongan wae ngono piye? Sapa Pak Am? Heeh. Ora doyan dilepeh malah. Kok dilepeh. Wandani kok. Kok iso. Endi wonge mau ya lek ndelek kok adoh temen. Ya iki karo ngomong-ngomong sithik karo ngenteni Pak Am, Dik. Pokoke didongake ingkang ditetak menika pun dadi putra ingkang solih bejo donya akhirat. Amin. Dewe ya Allah, Dik, aku nek aku mang jane ameh mau metu. Lah kok mau metu? Mesti metu ya mesti rauman karo barongan ya. Nah, lah ora masalah. Ya kira dipangane kowe apik kok, Pak, kok iya. Wis budaya Jawa ki ora mung siji ning werna-werna. Aku nek ana sunat dirame-rame ngene iki lho, Dik, aku brebes. Wis kok atimu brebes perkarane apa? Yo ngene sunat wong-wong biasa aja ditanggap-tanggapno ngene iki lho, Dik. Lah kira ya ditanggapno ta jaman dhisik? Ora. Lho, mosok ora tanggapno. Sunat ku kecelakaan kok, Dik. Sunat kok kecelakaan. Para ape mangkat sekolah. Heeh. Anggo kathok res kletingku nyepit. Disunatno. Langsung disunat del nek ora ana tanggap-tanggapan. Kesel kowe ngomong dhewe lah. Aku amen delok ae. Iya. Disambut adik sing ditetak menika, sing ditumpake jaran. Iya. Oke tok guanteng Dik kaya cilikanku kok, Dik. Neng aku saiki sing nggeret jaran kae lho. Sapa? Mas Raka. Raka. Raine karo jarane kok ora iso bedakno aku. Lho iku ana kepanjangane lho, Dik. Raka. Jenenge Raka tokan. Lambem. Lho maksudnya jarane sing Raka tokan. Lho anggap udo mludus ape kok. Lho jarane apa katokan? Ya ora. Lah iya. Enak ya jebule sunat lah nek wong kene. Ha iya. Enak. Sunat e tanggapno ketoprak jatuhno jogetan jaran. Iya wis kene lho Dik linggih karo jagong delok. Saman. Lho piye lah ngene iki. Iki ya disyuting lho Dik karo kerasan-rasan Dik. Susane sapa? Syutinge iki tukang rabi. Kok tukang rabi? Lah iku jenenge Al Rabiah. Lambemu. Al Rabiah. Lho, ora Al Rabiah to? Iku dak gawe ama roba rabi. Salah ya. Wong hobi yo.
Hobi sing apik ndak ra ono kok. Iku ora apik. Itu. Kowe ku ameh lapo lho itu. Nek dianggep Delok iku lho delok drum band karo delok syutinge Al Rabi'ah. Lho, grandong. wis mandek kok. Kowe aja melok rono dikira barongane sisan ki engko. Iya. Kancanya kok iso. Ayo Mas ngadeg Mas, kono wis Iki rampung. langsung dikei tetembangan. Gilirane awak dhewe nyambut gawe karo band dienggo tombo kesel bolo barongan. Heeh. Bolo. Bolo drum band. Langsung diwene lelagon. Wong iki lah ya wis wengi. Ayo metu langsung tabuhan musik ngono ae. Niki drum band-e tesih napa dereng? Sampun? Hah? Ono Pak Jaran. Ngono. Pak Goblok ono Pak Jaran jare Mas. Maksudnya nek dereng kan nek sampun kan langsung dikai musik. Musik kare musik. Musik. Ngomong kok luput. Kok iso. Lho, digentino. Ngerti nyayem tapi ya kok iso. Lah. Pon. Pas jane kae salah kok. Gagah-gagah, Dik. Sing nabuh drum band, Sing nabuh bas kae lho Mas sing blunduk gedhe lho jane aja nggawa kuwi. apa Dik? Wetenge Pak Goblok tabu suarane yo apik. Blum blum blum. Sami ku drame apa piye. Yo ora Ayo masalah. langsung diwene lelagon ae ben karo Niki wonten pamundutan tembang napa? Dandutan apa campur sarinan? Ya. Bojo loro. jalukane Wah, masuk iku lagu hobiku iku. Masuk apane bojo sitek ora karwane rumah kok bojo loro. Lho maksudnya nek menawa Kok menawa. Ana lagu kok menawa iku. pamundutan bojo loro langsung kita kasuh. Yuk kasih. Lho di Pak gentino. Kok iso cek ngenteni bola musik urung teko kok. sing ngomong sapa? Pon. Wis ciwas. Wah, we musisine ya wis siap Aja standby. kuwatir. Lah iya. Iki sing nganggo ireng riwariwi sapa le nganggo kaosan ireng? Ora pawang udan iku lek. Lah iya. Iya. Lah iya aku ndak nanggapno Sapa? karo Ido tapi. Bangetan. Kowe iku nek dianggep barongane Sando, aja nyedak-nyedak kalau dadi kotakan ki engko. Ayo monggo diaturi setunggal tembang pamundutan saking tamu undangan bunda-bunda niku wau. Wonten bojo loro. Semoga Sinareng Al-Rabi'ah. Bojo loro Sinareng Agung Budaya Anti Galau Musik. Oh riwariwin neh. Kandhane. Wasik yo joget bersama Budaya. Ayo goyang bersama Budaya. Tiara. Bedete. Abang biru lampune disco. Lampune disco. Awakku kuru demi mikir bojo loro. Bojo sing enom njaluk disayang. Sing wonjur wegati. Sirahmu metrapi sodoro. Anggong tresno de uga antuk metu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Jur saiki bingung atine. Sadina kanggo sapa sing sadina kanggo wong liya. Pamundutan bojo loro. Ya kan budaya yang ada di depan seluruh
pisan sape gunung didijikno. Lah sok Hos ben rame. Iki cape gunung iki mau pamundutan saka mbahkung wau nyune cape gunung. Nah, sing rancak bar cape gunung adicara salajengipun panen jambu. Aku malah pengen tak wenek yo Dik asli lho ketok. Mau Wabur warem ngene. Lah mener-mener kayaan Kaya pipine gomblok. Bola Cape gunung. Sape gunung kagem ibu-ibu tamu undangan sedaya. sape mah. Ben lakone tutuk. Awake dhewe njaluk pamit ngono wae. Ya donga-donga muga-muga wae sing matur suwun dadi bocah sing saleh. Amin amin iso amin. mituhu karo Ngono. Ayo awake dhewe pawarta wae. Duduk, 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 duduk.